Waduh, serem suarane. Yo, garing ndak tombo. Untal cengelmu. Medeni entuk wis tenang wae santai. Waduh. Nanggo ngono barang Indra, kaya seger ndelok aku. Aku iki culuk lambi katokan training ngono kok. Mulane yo seger awakmu kimplah-kimplah, ora dicokot iki daginge iso mak krewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah didegdeki. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sopo ngganggu bapak? Nyawane garing tak ikhlasake. Loh, kowe wani karo dewa? Asik tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya terus. Dadi nek garing belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong yo belani. Ora kok. Belani. Ah, ndeng belani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Kowe belani kena ning ditena jabut nyawamu. Ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu, Singalina prapting lalis. Loh, wani karo aku sing tak wedeni apamu? Kelakon tak bondo, tak krincong sikilmu nolo garing. Mang maju, nenek onon dewa kewirangan aja dundang nolo garing. Al-Fatihah ujuk kiseno nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Kenyaring teco laliwaran lir ki laci siring nadit Wimbo kekon damre mingin katiuping maruto maruto mando saparan mangambar langsung ngono mangadilin uwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning ubathara semir anjen kurang ajar tenan usah siji ya bapakne royo-royo tekan kene kok li nyeluk semir mbok yo bapak semar bapak semar wilujeng pak rawuhipun ah wong tua dibasani karo anak rasane neng ati kaya disiram tirta wayu sewindu. Rung adus wae, Pak. Sing ngomong rung adus apa? Iki mau kok arep siram atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Slamet tekaku, Dole, Bagong. Aku ngaturake pamujiku tanpa nono ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Amawa ana kabagyaning gesang kula. Bapak. Dipun prayogaken nggih, Pak? Iya, iya.
Ya meng aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok. Seprono seprene manggon neng kene kok lincak ora ganti-ganti. Nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki. Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak golekke utangan. Padha wae, Pak. Urip ora arep ngebot-boti karo wong tuwa. Prayogaken anggenipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga tole. Kamas. Kamas nolo gareng. Waduh, jian. Biasane nek nyeluki tekle ngono. Yo Kang Mas nolo gareng. Tata krama, etok-etok wonten pasewakan agung. Kamas nolo gareng winantu ing Suka Basuki. Rawuhipun, Kang Mas. Pangestumu, Dik. Slamet tekan aku. Aku ngaturake pudya pangastawaku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripendayan ning kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah, Kang Mas. Iya, wis ora kurang prayoga. Kang Mas. Kang Mas Petro. Wilujeng rawuhipun, Kang Mas. Wah. Anteng atiku, Gong. Ayem kok anteng. Aku tok basan iki kaya weh anguk-anguk lawanging swarga. Embo gek mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagyan kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mengkono ka, Mas? Slamet to, Di. Pangestumu. Wilujeng ka, Mas? Prayogaken ya, Mas? Ya, surah kurang prayoga. Sabar, sabar sedih lho Bapak Semar. Mboten nonton gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya. Wis aja kuwatir. Dadi ayem rasane Bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karang Kadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami Bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kagete ngatiku Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo bapak. Dina iki kon tekan omahmu iki jane eneng apa? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petro iki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten bapak. Wonten atur ing badhe kula unjukaken kathokipun bapak. Basa ora petoe gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten Bapak. Ingkang sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Diagung Pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ning kaprajan. Datang Bapak Semar upamiya ai. Upamiya Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kula kurang ajar tenan. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saura-urane titian apa-apa Bapak tok petuk nganggo apa to apa. Badhe kula petuk mawi titian kula, Pak. Soha nyawisaken Herminokoto Hermawar. Hah? Hermawar. Herminokoto ing gone Ndara Dursasana. Hermawar kinarya amijiki ampeyanipun Bapak Semar soha amijiki ampeyanipun Kamas Gareng kalian Kamas Petro. Weh, wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lah pinanggih slamet teng pundi, Pak? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu Saras kuwi wis apik. Berarti nek niki slamet ana hubungan karo Saras. Wah, wis goblok banget. Saras ki waras. Wong anu panti pijet. Udu. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa ora usah basa, Gong, malah bingung bapak anggo. Pripun, Pak? Ya tata kramane. Ya wis ora san dadak werna-werna sing baku bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mengkanten, Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo kok dadak
nekake bapak. Wah, mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kalau Tegal nekak bapak. Ngerawuhke bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Ah, Selasa basa wae, Gong. Oh, ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan menika kan ah menika ora sanggukan engko ngelak ora menika menika aku ping pindho sagedhakan menika ya apik ah titi wanci menika Pak menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga keluarga ageng Bapak Semar Badrena ya. Kula caosi preso, Pak. Niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih, Pak. Ning kanyata, kira-kira sasi November niku pun entek, Pak. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu uron dateng pembangunan padusunan prengapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babakan anggen kula ngesuwi para kawula sak padukuan ing prengapus. Menika badhe kula terasaken namun keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken, bangun teras, terusaken, dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuan Pringapus menika kanyata, menika tasih setuju menawi kula menika tetep madeg minangka dadi kami tuaning padukuan Pringapus. Ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Ha niki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula, Pak. Oh, iya. Supaya sah ing samukawisipun. Kuwi tegese lek mau meranata para kawula kuwi apik, ngono becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawula-kawulamu. Ya lah. Nggih, Pak. Neng nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teko. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teko. Masyarakat kesusahan kowe ngetok, masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kuwi jenenge kowe srawung apik. Mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Mekaten, Pak. Nah. Intinipun kula ajeng nyuwun pangestu kaliyan Bapak Semar. Tak pangestoni kaliyan nyuwun Probio. Sing arep maju jago kowe kok kowe njaluk Probio aku. Ngengeti bilih kula menika mboten nggadahi celengan, Pak. Iya. Ngengeti bilih kula menika ugi nyuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat. Anggih kados pindu pundi? Pundi malih kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dateng pembangunan pedukuhan Pringapus. Nek ngaten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya, iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Ya, sampeyan bapak kula jaluk supaya ampun tilem wit dina niki. Wong tuwa melek teko saka iki tekan suk November ora mudar ya ning ya. Ayo aneh-aneh ora. Sambi nempleke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa le? Yamaha 75. Loh. Sik. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi mangku lambang dewi-dewi. Nek pari iki kesejahteraan pangan.
lan sak piturute ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari montor? Kita harus bergerak cepat. Ngono, membangun desa kudu bergerak cepat. Cek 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 dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya aku mau gak kabar montor? Selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi. Tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-ndi. 75 wis dadi tembung terus te tanggap ing samu kawak samu barang lir. Usaha. Wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane. J jiwa besar. Usaha meneh, usaha wis ping pindho. Ha, hasilnya akan kelihatan. L langkah pertama kita memajukan masyarakat. Inilah pemimpin yang luar biasa. M. M. M pray. Loh, M pray piye maksude? Mengasah, mengasih, mengasuh. Iya. Ayo kita bangun desa kita. Wah, edan. Kowe ngapa Emir? Tangane kaya ngepleki doro ngene. Ngepleki doro ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono. Dadi iki ora baen-baen, Pak. Mula aku ndek niat mbangun desa. Nek ya kuwi. Apa sing tak lakoni mbangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya iki lagune Roma Irama. Wah, Ndeng. Sing tegese, kuwi ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong terus bangun intimidasi. Lho. Intimidasi ki piye maksude kok? Pengairan lho, irigasi. Intimidasi ki pendekatan. Ha, Ndeng. Irigasi. Ora bangun perkara kuwi. Ning sing tak bangun kuwi lah batiniah, Pak. Batiniah. Batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham, paham. Mergo bapak nun sewu SDM rendah. Iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omongan SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti. Karepmu mbangun batine para kawula. Mbangun batine para kawula mergo pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho, rukun, tentrem, gotong royong, manunggal, nek susah ayo do gruduk marani kabeh, nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek sayeka apa tro? Praja. Praja sayek sayeka praya. Praya manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud. Bener, Gong. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek ora ana rembug apa, biasane kuwi nek ngundang kakang niki mengan ngilih duit. Akhire mengko nang kono, Tru. Oh. Iki lagi omong-omongan kok jeloko iki. Aku wis wis omong sih. Ngono lho. Ya, apik. Terus piye, Gong? Ayo aku mau, mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan. Bahwa ya. Nek kita itu satu negara. Ya. Sak negara awak dhewe kudu urip marsinamatan. Awak entuke apa ta wong congkrah? Ha ta, Pak? Dusunku iki upama ana congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marahi sebabe? Aku. Loh. Kok malah kowe dhewe iki? Nih saiki wis tak suda. Iya. Wis tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh ki iso manunggal tetunggalan sayuk rukun rukancane. Ya Mas wijarane. Tekan nyinden barang malah.
Ngono lho, Pak. Ayo, ya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak kok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nek ndek karepan tanpa dongane wong tuwa, ambok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumrap aku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan tengene iki sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu, tidak akan berlaku. Weh. Iso u kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak rawone tak suwuni pangestu. Angka loro, kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun tiga Mas kagem bapak kula. Ora urung dijalukke panitia. Sing gedhe pangapuramu Pak gulaku entek. Weh. Ya wis ora apa-apa ora. Tak suwunke panitia ya Pak. Kok diwakilke dalange sik mangan. Lah iya wis ora apa. Ora apa-apa dole. Ngono lho. Nyuwun pangestu lan aku nyuwun karo bapak supaya sak suwene iki bapak nunggoni karo aku. Mergo kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong iki mung Bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok arep percaya sapa? Wong bapak iki bapakku. Iya, iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estokke. Sak dawuhe bapak arep tak estokke. Aku tok kon ngopo, Pak? Biar dek jaman pertama aku nyalon dukuh pring apus, tok kon kungkum. Aku yang nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong priyaten ki ora njaluk karo sing bau reksa. Wong priyaten ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepo sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang ngersaning Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane sarana awak dhewe nglarani awake dhewe satata wong papa utawa sebut tapa. Wah. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngartekke kaya ngono. Wong ki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem, ora turu. Kowe ora kok piye-piye ning ngrasake wong sing sengsara uripe kadang kala mangan wae ngrekoso turu wae ora iso. Lah awake dhewe kudu iso nirokke lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa. Ning kali lakoni wiritan. Iya. Ngono wae. Terus aku dikon Petruk kon ngebleng ning jero kamar. 80 dina 80 bengi. Kuat gong kowe kaya iki. Kuat lulus. Wedian. Ampuh kowe. Heeh. Dewe karo bojoku. Yeah. Aku ngeblong bojoku mbligung. Eh wis ora ana empere kaya ngene iki. Ora pas kaya. Ora ana kegiatan ning jero. Tingak tingu are ngopo iki? Iya, terus ya meng gareng sing kurang ajar. Lah piye to? Sing terakhir aku kon turu ning sarean. Sareane siji. Heeh. Are turu ning sarean kene iki sarean leluhur. Tak turoni telung dina. Bareng tak genahi juru kuncine iki ming sarean genjek. Wo. Wow. Mula kok blas ora ngrimpeni. Are tak apusi kowe, setan ora. Ning aku ngono, Pak. Piye, piye? Aku jane ya arep matur karo bapak. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsu. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa metu marganing pasumpenan. Siji, aku iso kelakon yen to aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Kuwi jane nanti to wale golek. Karo Jambu Dipa Nirmala. Sing angka loro
ana dewa sing menehi sasmita. Bagong, nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to? Setuju to? Provokator kuwi jenenge. Onjur sing ditanting kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Eh iya iya. Ha kuwi pertangga jiwa jambu. Dipanen-panen iki jare teso to, Pak? Eh. Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel, sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukule nanti, Pak? Malah mertangga, rasa nganggo. Ha. Marai arep watok aku iki. Eh Semar iki pancen ngene iki. Ngandel ora. Sing jeleng jeneng. Kok jeleng ora? Eh Semar iki ya entuk kleru. Wong MC-ne mau ya kleru. Harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi. Mergo ketrikel lilate. Amun nah, dikleru mugi-mudi. Wis kebacut seru. Ha iya. Kowe nek omong iki ya, pelem pertangga jiwa jambu diponirmala kuwi tukule ora ning jagat. Temu ndi, Pak? Kuwi ning kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ono. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton jambu diponirmala mboten nonton sak pasar kempot tak goleki ora ono. Ha, lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa kuwi ora daharwa ing dami, daharane saben dina ya pelem pertangga jiwa jambu diponirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Lah saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene mir. Waduh kok balik meneh. Anjur mir meneh, wis ben rapopo. Piye, piye? Aku tak takon, kondang wong dusun pring apusne do ngandake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine, mergo kae anak Semar, Semar iki dewa. Asline heeh ora, Pak? Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi, kuwi mbiyen cerita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu. Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan iku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono. Engko dikira aku kuwi wong ora tanggung jawab. Ora iso meneh wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek hoa ya hoa, Pak. Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Mbiyen ala garek pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong diingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene. Wedan. Kowe berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah nang kene iki? Ah, kursi iki to cah bagus. Sing lenggah ana ing singasana. Adi. Kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki apa? Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek diomong Bu Agung ki aja sepelek karo wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa aku moh wong jejerku ki mung menungsa.
Aku mau nek dunekke dewa. Ning sampean asline tetep dewa. Ya dewa ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swantah. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan rak aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipestekke ya wis kepiye meneh. Ha sebabe apa to, Pak? Weh, nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Biyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Ora ndek dulur. Ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujute ndhok. Waduh. Ndhok. Banyak apa bebek? Wis wujud ndhok ngono wae. Lah ndhok mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejomaya, putiane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling orang rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakange Ismaya karo Tejomaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo kakang Tejomaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kaludangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal Rama, kakang Ismaya, kakang Tejomaya sami panca bakah, sami peperangan. Amargi sami rebat kepingin dados dewaning para dewa. Ning jane ora, ning mergo Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa. Terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama pukulun duka. Weh, dene. Apa ya critane? Mm-hmm. Terus Rama pukulun duka, didangu Tejomaya, Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak wenanging wong tuwa. Tejomaya, nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya, nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pakdhemu Tejomaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme togok kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Gunung mau tak serot. Sawetara sapirangan mlebu nang wetengku, mula wetengku jembling kaya ngene iki. Isine gunung. Separo wae ora ana. Gragas. Aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong di gegayuan, kuwi nek ora ngukur karo kekuatane, kuwi mesti ngerusak karo ragane, ngerusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan terus didukke ning jagat kene. Nah, saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung piye, Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak kuwi wis tepung karo wong kayangan, bapak kuwi wis apal karo panitia kayangan. Terus bapakmu gak ada yang kayangan nyewono pelem pertonggo jiwa jambu dipo nirmolo. Kepiye iki gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu mangino tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gayo berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho gareng piye iki? Ah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kula ya ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport. Selawewu. Selawewu tekan kendigong, tekan kayangan kok selawewu.
Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning kayangan piye? Lah terus? Adikku guruwe tak undangi mrene. Weh, lah iki, iki. Ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba. Guru kon mrene ning aja sak murid e lho nang ngebabaki. Gurune tok wae. Iya, iya. Gurune tok. Engko ndak ngebabaki aku malah kewan le nyuguh aku. Iya. Tak matek aji yo, Bagong matek aji pameling. Bathara guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sak karmu. Entuk karo orane ya sak karmu aku ming sak derma nglantarake. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Ratune Ratu Utama. Pati pati lino pranayaka tyasraharjo panagari becik becik parandene tandati taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang reribati om om sigra andumuk kunjunge Lurah Semar Badranaya. Lamun Lurah Semar dumuk kunjunge tegese duwe gawe. Sigra matek aji pameling. Datan dangu cumorot saking Dirgantara. Nenggih. Unyang madya putra nggih Wang Pikulun. Sang Hyang Jagat Kirinata ya Sang Hyang Bathara Guru tumedhak wonten ing Bali Wismaning Lurah Bagong. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng awito dedenceng dencengan om ah ki kono wong malak malak piye kancane tangane loro kok papat dhewe. Iki nek adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat. Eh, lingguh ngisor. Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map. Eh. Bathara Guru. Ayo lingguh ngisor. Nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nuwun ya, Pak. Iya, iya. Oh, Mas Tunomo Sidam. Sekaring bawono langgeng. Kakang Isma ya ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manikmaya paripaksa kuwi tak rawuhake ning kene ya mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang Manikmaya. Kakang Isma ya kula ngaturaken bekti kula kunju. Iya tak tampa pangestu tampanana. Dian ora basa ya, Pak. Kuwi adiku kok. Oh iya, Ding. Tejomaya, Ismaya, Ismanto. Us.
Eh sapa? Manik Maya, Manik Maya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nyayana lo garing ingsun nampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pun ninggo jimat paripin daya ning kasan-kasan. Reng ora medhi kringen. Oh ya lali aku orang. So saking kami tenggengen weruh busanane pukulun Bathara Guru teng glebyar ora karu-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk. Yoyo Petro ulun tompo, pengestu ulun tampanono, kula pundingo jimat paripin dari nengkasan dursan. Pikulan? Pikulun. Kula ngantrakan bakti kula konjok pukulun. Yoyo Bagong ulun tompo, pengestu ulun tampanono, kula pundingo jimat paripin dari nengkasan dursan. Lah menika ngaten pukulun. Estunipun pendanaan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika, panci kula ingkang nyuwun tulung dateng Bapak Semar ngrawuhaken pukulun Bathara Guru. Iya, Bagong. Ulun boya popo. Popo piye? Eh ora sembrono wengko disotke. Wah, anake Pak De Semar ya. Ikan ming adimu santai wae, Pak. Ulan ulun boya. Ulan kok ulun pa ulan. Hah. Wah aku gak ngece MC ini mau jadi kelera-kelera aku kualat tenan aku Kakang Semar apa? Wonten menopo mangke menawi kula paring pangandikan kalian Bagong malah mboten rampung-rampung ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manik Maya wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mengaten Pukulun. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1990 19. Mau ya kleru ta, Pak? Oh, dadi lurah kok suwe men. Pirang-pirang abad 1919 edan tenan. Ha kuwi wong lahir wis metu udel, Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Drapure ora. Ngerten ya, Bu Kulun? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitaning gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sare narites sesemek Ron Rajamala abebantal boto sarembak gayane iki lho kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi wong tritisan metu nang kandang pitik ngono kok ning dhuwur kandang pitik sing penting nang tritisan entuk sasmitaen gaib sasmita sasmita gaib sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa, Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Lah kok wis malik iki piye? Hei. Pelem apa? Arum manis. Pelem arum manis kok dadak ngrawuke Bathara Guru. Wis jeneng lali aku. Wong blokon tenan. Pelem apa, Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu. Nganggure muni kluthuk tak buandem. Sandal saka kene. Jambu diponir mulo. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing kayangan Surabaya. Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak Timilu Tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang sadherma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho
Aku iki pikiranmu sing bosok to. Pelem ki nak cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit wonten saged dipun dadosaken tumbal ban. Wonten ing pedusunan Pringapus mriki kalian jambu diponer mala pukulur. Pelem pertangga jiwa setunggal, jambu diponer mala setunggal, kula petak wonten ing dusun Pringapus. Nyuwun pangapunten menawi kula kladuk ning gandeng menika sampun dados sasmita ing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi kula nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhiaken. Kula gadah pijawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pitik iso mabur. Ayo iki. Menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Mbok Kulun, Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa? Melami pelem retangga jiwa jambu dipun nirmala menika dahananipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggu syarat srana wae. Aduh kule jambu dipone para lan pertangga jiwa ki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana rak ora ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncarane asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake jambu dipunirmala pelem pertangga jiwa. Ung wilahing. Lho, kok malah janturan? Kok sik meneh. Ung wilahing. Awik namastu nama sidang. Negari pun dipandang kunjung. Gong tak buandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha ki mau malah ung wilahing. Ung wilahing. Yuk. Aduh. Malah kena sirahku dhewe. Wayan Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning Jawata sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kalian kula. Kula kepingin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken pelem pertangga jimbo lan jambu dipunirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kalian kula namung Kakang Semar. Pancen kuwi syarate. Hah, nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu tak lakonane, tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon? Jangan, Pak. Aja. Bagong, men napa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adhimu ta? Heeh, aja. Wis Pak ora apa-apa. Aku ora ora diwenehi jambu dipanir malah ora masalah. Kowe ngerti ta, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasa njaluk ngacolonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet ta kaya apa ngrengsang ulinggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki Rodandro. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku.
karo ngendikane Bathara Guru sing terdak-terdak ning bareng tekan pungkasane padha nyocok ning rasa. Gong, hei. Iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis, Man. Arwah dewa iki nek sak kepenake dhewe, bapak e kok nyembah. Aku ora eto. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Oh, jagat iki dadi paseksen. Nek bapak e kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho pikulan. Pikulun. Pikulun. Kita arep apa, Bagong? Pun kula mboten njaluk jambu Dipa Nirmala, mboten njaluk pelem Dipa Nirmala jambu Pertangga Jiwa. Lho, kualik. Wis, Man. Wong ya ora bakal entuk barange kok kualik mbok, Man. Lah kok kita malah sajake murino lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku wae, Bung Ulun. Kok member karo njaluk jambu Dipa Nirmala, Pelem Pertangga Jiwa kok Semar. Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Hah? Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ngerti? Ngerti? Aku mau nek syaratnya anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon-alon aku terima mundur wae. Kuwale. Lagune kuwale, main ra palok sakarep. Kuwale ya main aku kuwale ya nekat kok. Iya. Sok dileke kualik ben aku yang aku ora trimo ning sampean mang titani sampean ora menehi jambu dipane wala Pelem Pertangga Jiwa aja sambat nek nganti ilang sakwite kuwi enak duduk sisan pokoke apa jare gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling sampe nake dhewe ora gugu karepe dhewe arep piye kowe ha lho kita malah wani karo panjenengan ulun sing tau wedeni apamu yen ngono kita ora bakal ulun paringi aku ngrudha paripeksa apa kita wani karo dewa sing to kowe kita-kita kowe kita iso apa wah iki sing ora paham Bagong Gong kita iki kowe tak tonyo modar kowe bapak ilun jenengke aku ngrekoso dibancai barang yang diwalik kita wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku upamane dewa aku nyebut kowe kita, nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diar iki. Ambok rong jam iki kok ngene iki terus. Ha wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Wow, beda. Nek misale Gong arep nendi? Ngono kuwi aku njeluk kita arep nendi. Oh, berarti ora berarti aku ki kita. Iya, heeh. Nek Bathara Guru kuwi ulun. Heeh. Aku kowe? Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun, mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sak banjure kita kepiye Bagong apa kita bakal tetep bakal njaluk jambu Dipa Nirmala Pelem Pertangga Jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep mrudha paripeksa. Yen ngono apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa ta sababe kula ngeboti Pelem Pertangga Jiwa jambu Dipa Nirmala? Mergo niki kebutuhan rakyat pring apuk sriki kedukuan pring apus nek nganti kula ora iso Pelem Pertangga Jiwa jambu dipun ora entuk ateges rakyat kula sengsara daripada rakyat saya sengsara lebih baik saya yang harus menjadi apa ya korban demi kesejahteraan rakyat
Wah, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nak nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kaya apal kowe, aku sedira nyetel kowe. Oh. Kempol cawet, kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet, kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Kula ajeng rebut kita wani karo para jawata sing tak wedeni awakmu. Bagong sabar, men. Meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah nang kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan Plemertangga Jiwa jambu Diponirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untul ora tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ayo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo Pak? Kae iki ora wedi ning kae metu ning plataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal ki mau meng gojek e. Dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki. Tru. Aku dewangi tru. Yo. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wis teklek ana kon gelut. Ayo nganti rak ya ora tekan. Oh, ditanono ana ora ngewangi aku berarti kowe tega rupatiku. Iya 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 iya, sae-sae aku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil e. Haah. Mun aku dewangi ya, Ren. Iya iya. Aku dilindungi. Kowe pokoke tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakane semritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Engko nek ana apa-apa piye? Ha saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep mateni karo aku. Pedoke ya, Pak. Oh iya, iya. Ya? Heeh. Anake Bathara Guru jenenge sapa? Bathara Indra. Sisan kuwi petono sisan, Pak. Oh iya, iya. Terus liyane oke. Penyarian Yama Dipati, Maha Dewa, Bathara Brahma, Bathara Sambhu. Lan sak pitulute akeh banget dewa. Oh, ndaluk tulung kuwi petok sisan ya, Pak. Wah. Coro. Trenggiling. Ngono. Mulih misuwi kok ora wangun to, Gong. Kok ming kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha iso ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak. Iya, iya. Wis kono gak usah menyang. Hak kowe, aku tak turu dhewe. Aku nek dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab telo bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok telo bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sok ngono kuwi. Nek ora bener ki aku sok ora lega. Aku kuwi wis rampunge sok tak. Bener ora ya mau. Ora yakin e. Eh, Mamet tuan dhisik, aku tak metruke karo dewa-dewa kae.
Ning sing enom-enom petukno, nek Bathara Guru sing maju aku sing metuke. Siap ya, Trayo. Yo, ora nggo gending. Slepek. Oh ya. Nganggo slepek wae tung glentang. Jolali. Wanemba mangwa suci jolalalalo. Sasi sesmarane basa nawala. Brambang sa ular kambang. Ndek ya. Ya emang aja. Yo. Tru. Ah kok rantak-rantak dewane pirang-pirang. Monggo kowe karo aku ming wong telu iki piye iki? Wis pokoke awak dhewe nglabuhi karo Bagong. Mesake bocahe. Dhewe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene. Ah iya. Ning upama Bagong mau ora wani karo wong pikulun Bathara Guru ya kedadene ra kaya ngene. Lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe reng. Nek kira-kira ora kuat ya mundur. Ini kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki. Kok malah do grenengan. Nek niat ikhlas ngabuh aku ikhlas. Rasa dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi. Ya wis tak mangkat le, rasa dadak gemremeng. Tak menyang metuke para dewa. Nggonku labi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong notoi pati lho, Gong. Nek mungsuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kok kean utang e, Tru. Wis menyang ngono lho. Ya, rek yo. Ya. Ning kowe aja meneng wae, Gong, dibantu yo. Wong telu maju bareng ora usah dadak kok kean gunem tanpa guna. Yo. Mangyat kordo sroma bangga wakut kati nyoma wukyat hiro wang hong kau iso urut ya Tru? Ki ngarep ki cilik mungsuhe aku wis kena imbang. Aku mungsuh ke tengah kuwi genah imbang. Terus aku sing tengah. Ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Mongkon cangkeme nyrengingih kaya ngono kae. Kae sapa ngerti ra, Gong? Ora ngerti. Bathara Yama Dipati. Yama Dipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Wis ento mungsuh pisane kok. Tukang jabut untu nyawa. Untuk dengkulmu nyawa. Nek niat diniati, Gong. Siap, wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk pukulun. Nara garing tak tampa pangestuku tak manono. Pukulun Bathara Penyarian. Wo, Pak Jarik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Jarik. Ha iya wis. Bekti kula pukulun. Ya Petruk tak tampa. Pukulun bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturan bekti kula kunjuk. Ya garing tak tampa. Pulun Bathara Indra kena ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Pitru tak tampa. Indra sapa, Tru? Indra Dewa. Engko Dono Kasino Indra. Udu. Ora film ora. Pulun Bathara Indra kena ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yama Dipati bekti kula. Ya garing tak tampa. Waduh, serem e suarane. Ya garing tak tampa. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Bathara Yama Dipati bekti kula kunjuk, ya Pak Petruk tak tampa.
Rama Dipati, bukti kula konjo. Yo, Bagong tak tampa. Waduh. Nganggo ngono barang Indra, kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane yo seger awakmu iki kimplah-kimplah, ora dicokot iki daginge iso mak krewel ngono. Mbok ora medani. Wong arep perang kok malah dijegjeki. Nala garing wonten dawuh Bu Kulun. Tekang koneng maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Kuwi gantosipun. Aku kinan ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Mergo kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dalamaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wane perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Nek nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dalamaning Petulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niki kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ngganggu bapak? Nyawane garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa? Asing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Heeh. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh, siap, Gong, siap kae. Apa petruk bareng nyombelani karo bapakne? Lho anake, Mas. Nun sewu pukul niku anake bapak. Dadi nek gareng mbelani kula mesti mbelani. Wah, nek ngono Bagong ya mbelani. Ora kok. Mbelani, ndeng mbelani. Medeni enak omong, untune kok graji, Tru. Ora apa-apa, anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku mbelani. Kowe sapa jenengmu? Yoma Dipati. Yoma Dipati. Yo. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Jan Bagong ora. Ora semingkir apa kelakon kene margane patimu Singolina Prapting Walis. Loh, wani karo aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu nolo garing. Mang maju, nenek onon dewa kewirangan aja dundang nolo garing. Mati dening aku. Pitruk kene margane patimu. Monggo kula ladosi terus. Siap lho kok. Radisi itu man. Jatuh batur dong ngopo wah ayo maju ayo Indro tandang ono Bathara Indro. Ayo, ora bakal iso ngantem aku.
Ayo maju ana karep. Ayo maju Petro. Mas. Ayo. Ora bakal iso ndumuk dewa. Ya. Wedange putra. Yes, ben. Pedang sing endi? Sing tak akeh banget mau lho. Kok tak kira mlayu ki arep ngabarke apa-apa kok wedange uta kesamplut tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya. Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarikan tak arta antem. Kok kaya jarake ki rong jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek rong jangkah ki lembu rong jangkah. Ora ana aja-aja kok lembu rong jangkah. Piye, Gong? Piye? Wis tak andani ngayal to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya ming ngantem angin. Aku ya ae. Ya mau dipati arep tak jotos raine iki. Tangan kowe ya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho, rating ora. Rating nabrak cengkelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono, aku banyol tok nesoni kowe banyol sak karepe dhewe. Role aku kowe. Oh iya, iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya, iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae kowe. Iya. Piye, Gong? Takon takon Semar aku. Iya. Mir, ah Mir meneh. Wis ora apak ning Mir, men. Kita susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi, Dewa ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa iki sembahaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki le perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso mbales. Ning sing jeneng apa-apa iki ana keringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tahu kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho, kuwi saloka. Nggih. Sak ampu-ampuhe wong ki mesti ana keringkiane. Para dewa kae ya ana keringkiane. Keringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa ya aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dodo medun. Ora entuk dodo munggah, ora entuk. Ning dodo medun. Heeh. Mesti keneng. Mesti keneng. Dodo medun. Iya mesti keneng. Mudiar dening aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Heeh. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dodo medun. Jujuk busine wae, truk. Ayo. Amuk sura merata, jaya merata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Hmm? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutoke le ngantem. Mang tutoke. Sadurunge aku semaput, bales kowe ora kekecek aja duntang nolo garing. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Gon busi. Oh siap. Kono wis entek lorone ra jamak-jamak.
bres ngono reng. Mati dene aku. Ayo wasan, mati ya. Aduh. Mocer we. Ayo Sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati, kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe tekaning pati. Tru. Kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono kuwi anggere nang banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe keprok sak banter-banter mati dereng aku. Waduh. Wah, ayo Kang, ayo. Ayo, walesen aku. Piye? Walesen aku. Walesen. Iso males karo aku. Iso ndumuk aku, ngantem aku, bumi langit tangkep. Weh. Waduh. Modar. Jah kula mulu. Mati aku edan. Nolo gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh, Rama Wulan. Pejah kula ono. Mboten saged mlampah. Waduh. Bakong edan. Nganti muni mak kluk ngono. Waduh. Wah, lantara ngamuk punggung Suratanto Nirbaya Nirwikala. Ponokawan gawe wiranging para dewa. Cestri Sula ora padha tekaning pati aja dundang Bathara Guru legane ati. Wajah. Wes. Do melayu-melayu. Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kuampleng kluthuk. Bebek yo ora karo-karuan. Jungkel-jungkel, Bathara Indra antem yo kontal. Pak. Bathara Guru nggawa drei. Hus. Drei dengkulmu mlocot ora. Sing marahi mlayu ki ya mbuh Bathara Guru nggo gaman kae. Namane apa iki, Truk? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sula. Cestri Sula, Truk. Gong Cestri Sula, Gong. Agane men Cestri Amin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke iki dawe-dawe. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati. Ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Ambe meneh wong mati. Kuwi karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Ciloko iki to. Ha iya. Kudu sur tembangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya jabe. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok tekan kene dhewe wong. Thank you.
Mareko ten prayitno semuriris semuriris eko balik titi yoni kondo yoni ong Trisunya Purnama sasi Kakang Ismaya sak menika sampun pantuk pepunta ning dekat menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kalian kula paripaksa kula ngginaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang mbok sabar to Manik Maya dipeto nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manik Maya ngerti mateni Semar. Apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakange Bathara Guru kok malah kakange dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengen aku nyembah, iya aku tak nyembah, ora apa-apa. Wong jejere kowe kuwi ratu, ratuning dewa. Aku ming derajating wong cilik ming ponokawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning rak ora nang kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu, Kakang. Aku kok tau goro iki goro kapan? Lajeng keparingipun Kakang Semar neng kayangan wonten kayangan aku tak nggawa anakku gareng karo Petruk neng kayangan men do weruh kabeh dewa-dewa anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru menika saestu tenan gareng melu nggih Pak Petruk melu nggih aja wedi mati neng kayangan ra apa-apa sendika Pak Pak aku piye Pak? Kowe nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lha mu bangun desa. Waduh, kancaku sapa Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko ra. Kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Kena ora bali. Ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo kok jewek-jewek iki? Aku iki arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak, Tru. Ayo wis ben. Kareng barang kok ya mati. Ayo nderek bapak kok ya. Alah, Dek. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati, Tru. Asik. Lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cah edian. Aku pancen edian. Mau gedeng ora. Kuwi tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Gareng karo Petruk Bagong meneng men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedhawuhanipun badhe kula petuk, kula inggihaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan kula susulaken kalian kadang-kadangipun oleh Gareng lan Petruk. Sakarepmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa kok arep dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Gareng karo Petruk. Wis ra apa-apa ra masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Heeh. Wis ra bakal piye-piye aku. Nggih, pikulan ngestaken dawane ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun methuk. Nek saged mbeta tosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora. Ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip ora lare tuku, ora lare utang kok dadak ora ikhlas.
medhot atiku. Matur nuwun ya, Prak. Kowe mbelani karo aku. Matur nuwun ya, Reng. Kowe mbelani karo aku. Kowe ya, Truk. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah raya. Maksudku tak selamat ke, Truk. Walah, kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis? Bapak ra ono, Petruk ra ono, Gareng ra ono. Ngono nganti tekan jam 2. Padahal ngendika mati gara-gara. Masa aku dhewe. Wis ora bakal rame. Ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki? Wadul karo pemundhen Pandhawa malah diluputke. Wadul karo Sinuwun Darawati mesti disalahke. Ora ngopo, eneng ngopo kak gawe tratapan Pakdhemu? Apa? Ngopo? Aku amatur karo kowe, Pak. Ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, aku ora tegel e bapakku dingonane. Ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru metapke para wadyabala dewa. Wo. Krija Sang Bagong. Waduh. Dewa tak undurke kabeh. Kabeh. Ming siji ding. Sopo? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian Ranggawa Cap. Oh, iya. Bathara Indra kalah karo apa dene iki Petro. Ah ya Madipati arep njabuti wong desa nggon aku sikat sike. Kalah. Kalah. Mundur Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa dene iki? Apa gak pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Jis Trisula. Udu es. Jis. Kok es ora? Ngono Jis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak Wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo, aku dipateni ning mungganing kayangan aja nang kene nek ditonton piye akeh. Kowe ora iso ngrekso jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki rada. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni pateni ana ning kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapakmu ning ngono. Heeh. Terus bapak saiki munggah ning kayangan karo Gareng karo Petro. Aku kon keri ning donya, jarene kon ngrampung kene aku arep duwe gawe mbangun desa. Weh, ngono ta. Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene arep njaluk tulung karo kowe, Wa Togok. Aku ditulungi bapak digo Bali ya, Wa. Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek temen mlene ngendhog. Oh, ayo. Sampeyan kulite bapak putihe Bathara Guru kuningane, ha ta? Telake dadi bilung. Persetan. Ndruk. Basa Indonesia ora. Ana kuwi tulungi ya, Wa. Gong. Hei. Nek aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manikmaya. Ha terus? Aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. Wa, aku nggo catet lho. Kok nyatot cangkemmu ya, Wa? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono. Ngono nek mencret terus nyatot cangkemmu tenan. Iki serius iki. Nek ora gelem ngewangi anakku, ora gelem balekke bapak, asli tenan catot. Tak benggak nggo kunci Inggris cangkemmu. Men saya amba. Sik. Aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku? Heeh. Dur kekuwataku apa? Ning ora wujud Bagong.
Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong kok ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude kowe wujud sapa wae sakarmu? Engko tak nehi daya kekuatan kowe munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Yo. Saiki pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi yo sing apik-apik. Dadi sapa, Milio? Setyaki? Moh, ndak jotosan terus aku gang. Ah sapa? Wo Abimanyu. Wis ora, bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang. Rekoso le ngragati menen. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengen dadi apa? Nek Siwa iso ndadekke aku, aku njaluk dadi Raden Werkudara wae. Wah, mbok ora sing aneh-aneh, Gong. Kowe ki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning boyo triyane. Ora, kok catut cangkemmu. Yo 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 yo. Yo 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 tak dadekke. Tak dadekke. Wah, kok ancamane ming cangkem terus to iki. Apike cangkemmu wae. Iso kemlebet kaya gendera e. Oh ya wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. Tak tanggunge. Wis gak wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Heeh. Sedakep. Ngene. Heeh. Merem. Hmm. Melet. Ah catut. Ya ora, ora. Rasa nggo melet, rasa nggo melet. Wis ngampet ambegan. Tak cipta. Ya, tenan lho. Iya. Oh, ngapusi atuhnya tenan. Ora, ora. Dibuat jadi anjing saja, kok. Kuwi borokan muni piye iki, Mang? Tenan gak klithik ndasmu kowe. Mulung aja tok pembeda iki nek wong nekat tenan lulungi, nek nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, Gong, muga-muga kasembadan panjang kamule. Ing tan samar pamoring sukmo sinukmaya sinumaya winayu winga sepi oh. Mandi panuwuning Kilurah Togok iling-iling dewa Sang Hyang Tejamaya mira sak ciptane dadi sak sedyane ana dangu sangsaning dangu saya ical wujudipun Kilurah Bagong ana Raden Werkudara kaget Kilurah Togok wau. Dadi wae aku. Kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa kok tambah dawa. Iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki, Gek. Ora, wis wujud Raden Werkudara. Waduh, ngleleng. Ayo, Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Hmm. Wis. Malangkere. Ah. Tangane tumpang ke mburi. Mburi. Kene. Heeh, kaya Raden Werkudara kae. Wis kewe omongan. Kowe ra awonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kuwi? Werkudara iki arep omong ngesesek. Aku kaya ban gembos. Mades ngono. Shhh, ngono. Shhh. Wah. Ora wangun, Gong. Gedhe kok ya suarane.
Iki paling gedhe. Ngampete iki pisan. Swara wetenge. Coba digedhekke meneh, didehemke mbok menawa ana regetane. Kelong. Ana nggo tak dahi du. Wes. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem. Ngerem dasmu. Wah, karo makne gedhe ngendas-ndaske. Iki lagi latihan yang diganggu. Oh iya iya, aja ora tak ganggu. Kok saya cilik ngembose. Kok saya sithik. Wong yo wis saya sithik. Maune ngono entek yo ngono. Wah. Jlimer, jlideng. Jlideng kakangku. Kok koyone kurang gede, Kong? Ah, tok isih. Wah, saya sithik pisan. Wah. Jliteng kakangku. Walah malah ngentut barang iki. Ngampet tok ya. Angel dadi ganti wae, Gok. Ganti Ndara Kresna wae. Moh-moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya iso karmu. Wah. Ah, kuwi kuwi. Kuwi. Nang ngene iki mung sithik. Iki soal iki wis tak klumpuke terus tak plesuke tuk ngono. Wah, ngono ta. Wah. Tokok. Waduh ketara lung ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Tokok. Jatuh guru. Tejo mantri. Nah, guys rada wangun iki. Aku ojo watuk. Ngampet tegok. Bajigur. Angel ora jaman-jaman sana kangelan aku. Wah, yo sakarmu ora. Wah. Ora nrimake bono kawanku. Semar Garek Petruk digawa ning kayangan. Tokok nilih cangkemmu. Warga ngopo to ya? Pengestonono kok aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kayangan ora ana undak-undakane. Kok ora dipasangi lip? Lip-lip napa ora? Kaya ning pundi mawon lip-lip ora. Pun gek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bantawasa. Wegah. Sebabe nek ketemu Roro Jonggrang, aji-aji ora bakal mandi. Mulih ku aji-aji ampuh. Bathara Guru. Wah. Wis diangel tenan. Iki aku nang njaluk ganti piye kok? Yo ganti-ganti ning aja ganti sing anu. Anu ganti Ndara Janaka wae. Oh iya. Eh guys, aku rekoso iki nggo awake rekoso abote ra jamak-jamak. Wis aku tak sedekap. Yo, mulak-malik engko nek balik Janaka ora iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku meneh Janaka yakin sip. Oh iya. Tapi iki nek Janaka. Heeh. Bisa nek tak nggae cewek-cewek. Waduh kaya. Yo wis tak dongake. Anu weh, nekula weh, nekula weh. Oh iya Janaka, Janaka wis dah. Mlorok mripate. Mesake. Aku tenane ora positif gonta-ganti. Wis gak wis aku nganggo Werkudara rekose. Yo yo tak dongak-dongake lakon, lakon penjangkam.
semalek. Wis malik toge. Wis. Lam-lam berjiwatan. Boyo mira boyo ing sun-sun permak kato ejin. Kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya, Gong. Wis ngono kuwi wae. Togok pripun Ndoro? Nah, linggung ngisor Togok. Aku bendaramu. Walah-alah nggawe aku ya ngrekasake. Ora sangger sulo tak catut cangkem. Janoko kok nggo catut iki cara ngendi? Kiai catut pambelah jagat. Pusaka ning Raden Janaka Toga. Nggih, pun gek minggah teng kayangan, adhi kula Semar dislametke. Iya, Toga. Pamujimu tak jaluk. Aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ingkang kudu dadi tumbal. Sinten kae borok mburi kae? Mbok lunga. Slakajen ket mau. Bagong ki kirek tenan kok. Makne gre diborak-borokke, borak-borokke. Aku budal munggah marang kayangan Togok. Sing ati-ati ampun kados lari alit kula dongak-dongak kasembatan penjangkane. Iya Togok minggiro. Aku arep joget. Oh nggih. Kakang Semar raja kuwatir aku ingkang bakal sumusul marang sira Kakang Semar. Tak selamat ke kakang. Yen kakang wis ketaton, kakang wis rumongso duwe tatu sarto wis kedrawasan. Ojo kuatir mengko tak gawake oksigen supaya Kakang Semar tetep urip ana ing Madyapada. Kakang Semar Janaka mendem boy juga tengok satu nak itu. Dandeling dandeling dandrang tak gelang sutu tuntas sutu. Dandeling dandeling dandrang tak gelang sutu tuntas sutu. Anjur tundulang tundulang terus nang tandel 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 tak tulung geng kentang dung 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 dren ramu ramu tias matren lo maweh sukareno nadya nanggar cita wen ungguleng ayuta karo kondo Gusti nyuwun pangapura nenan delanje kumplak kunta tak kunta tak kunta tung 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 delanje delanje kumplak kunta tak kunta tak kunta tung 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 tak kulu gelang ketane ndang tandang tak tak tetuje tuntak tegenong tak tung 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 delanje delanje tak ketu delan tak kunta kenang tak teng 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 modar kowe bingung tinon lir kekonang surem sora tetan padang ong ong Guru.
wujud saka jagat budal marang kayuwangan rasaku wis manjing ana ing rasa ikhlas tegese sak mangsa-mangsa pancen kowe mburu marang kesenengan sak mangsa-mangsa pancen adiku manik moyo wis ora iso dindakake nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar nganti mentolo arep midono kelawan Semar tak ikhlasake aku ora apa-apa ning kaya ngarep aku saguh nyembah karo Bathara Guru sing angka loro yen sakwise aku nglakoni aku njaluk kowe utusan karo sawijining dewa anakmu supaya mudhun ana ing pringapus papan pernaya anakku Bagong maringno Plempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala men supaya kasembadan penjangkane anakku tiwas tak rewangi totoh kaya ngene ning nek kowe ora maringi apa sing dikarepke Bagong lha aku ya ora lila ngono mula sing sak traju sing sak bobot nadyan sak temene bobote ora padha ning tumrap kowe yen toto anggap bobote padha antaraning Semar lan Woh Pertangga Jiwa lan Dipa Nirmala aku ora apa-apa dasare aku ya wis kewawogen urip eneng jagat aku wis kewaregen nyawang marang polah tingkahe menungso ingkang wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik Kakang Semar piye nuwun sewu jebul sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martiyo Kunda Manik ketingalipun wonten daya ingkang amalik dateng pemanggih kula Kakang penemu sing piye ingkang sekawit kula menika tansah gedhing kalan Kakang Semar krana rumaos kula satunggiling titah ingkang boten gadhahi tata krama kalian nalindraning para dewa menika namung Kakang Semar nanging sareng dumugi wonten ing Datulaya utawi Bali Martiyo Kunda Manik tumuli tuwuh raos tresna asih kelawan Kakang Badranaya mila sarawipun Kakang Semar wonten ing kayiwangan boten badhe kula patrapi paukuman nanging malah kula rengkuh kados dene nalika kula lan Kakang Badranaya inggih Kakang Ismaya tansih sami-sami gesang wonten ing kayiwangan Kakang kuwi tenan apa piye lair batos monggo kula aturi amriksani dhateng manahipun ing ngrayipun Manik Maya mboten wonten ceceking raos kula nggadahi raos gething keburu sengit kalian Kakang Badranaya syukur-syukur yen ngono dewa ngelingake marang kowe Manik Maya syukur Gusti wis maringi pepadhang kelawan atimu ingkang sekawit katon peteng ingkang sekawit katon nglamuk ning bareng tekan kene kowe duwe penemu sing kaya ngono syukur-syukur lah terus apa pancen kowe ya arep maringake apa sing dijaluk dening Bagong Bagong menika atmajanipun Kakang Ismaya ateges menika tasih kula warga kula piyambak ateges menika ugi tasih atmaja kula piyambak destun menapa menawi kula mboten maringaken Plempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ingkang saknyata kathah tukulipun wonten ing kayiwangan menawi Bagong namung betahaken setunggal Plempertangga Jiwa lan setunggal Jambudipa Nirmala kula kinten boten ngelongi dhateng menapa menapa ing mapan wonten ing kayiwangan Kakang hatiku seneng Manik Maya ya ngono kuwi sing dijenengi nalindraning para dewa adil para marta yen kowe duwe watekan sing kaya ngono iki janjane titah iki ora usah mbok surung-surung tok kon nyembah kowe mestine wis padha kanthi ikhlas lahir batin bakal nyembah kelawan kowe Manik Maya kenceng waru dayang pak pong syukur di menawi jenengan dika tumuli engge dhateng Purwodaksina kula nderek remen adi guru sampun ngrumaosi bilih menawi badhe paduka ketindakaken menika mujudaken satunggiling kalepatan mila tumunten boten sios dipun tindakaken malah sak mangke Kakang Semar mapan wonten ing Suralaya karengku kados dene kadang nalika paduka tasih sami
sugeng wonten ing Kayiwangan. Kakang Rodo kasinggihan mekaten kakang. Ah, syukur syukur. Tentreming para dewa, mahanane ayeming para kawula. Rukuning para titah ing mapan wonten ing Martapada di kasinggihan mekaten kakang Rodo. Mila ingkang saking menika kakang, sak mangke mboten namung Bagong ingkang badhe kula paringi plempertangga jiwa lan jambu dipun nirmala. Nanging kelebet kakang Semar Nala Gareng menapa dene Petra ugi badhe kula sugata dedharanipun Kayiwangan. Jernyatanipun kakang Ismaya menika ugi tunggiling para Jawata kakang. Wah, ya. Matur nuwun nek kuwi tok lakoni kanthi ikhlas. Nala Gareng dalem, Pak. Petra pripun, Pak? Arep diparingi plempertangga jiwa karo jambu diponirmala. Wah, ayo iki to. Monggo jarene piyai pinter. Sapa sing darep plempertangga jiwa jambu diponirmala iki bakal kena lara luputing pati. Weh, awake dhewe ora iso mati. Ya iso nek baterene entek. Dengkulmu mlocot ora. Omongan kok sarwa ora. Wis pat ngrasake ya, Tru. Kaya ngapa ya rasane? Ya paling mung kaya pelem gadung. Eh aja sembrono Petra, plempertangga jiwa ki ya. Legine ora ana sing ngungkuli. Oh, ngoten. Kali pelem anu apa jeneng iki? Aromanis. Wah, legi plempertangga jiwa. Oh, kali pelem sengir. Wah, legi plempertangga jiwa. Kali pelem napa jeneng iki? Pelem anu rapia. Wah, plempertangga jiwa. Kali pelem sing di blaster. Wah, legi plempertangga jiwa. Kali pelem disipi to rek ora. Ya wis pian mangkel aku wae. Wong urung tau ngrasake kowe wae. Nek ngaten badhe kula aturaken kakang. Iya. Nek kowe ikhlas ya tak tampani, tak pangane kanthi lega-legawane ngatiku manik moyo. Miyat langeneng kalanggiwan. Aklar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot etan badang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing Indro ulun jaluk plempertangga jiwa jambu diponirmala engga sulun cawisake kanggo kakang Semar lan saat majane boyongen mrene Indra niki istaken dawuh paduka Hyang Adi Pukulung langlang ing driya mangu kong tetyone gandayane trisanya purnama sasi ing menika kakang sawetawis plempertangga jiwa lan jambu dipun nirmala monggo kula aturi ngrahapi kakang Semar. Iya matur nuwun. Nala Gareng iki lho wis di manggake karo pamanmu Manik Maya. Waduh, wah kuning-kuning kaya ngono to. Jambune ya wah manis-manis kaya ngono ya. Wah, ya jambu nek yahene iki jan mbrr rasane. Nyenengke. Ha iya. Kuwi mesti dicokon mak tembel ya, Tru. Ha iya. Aja do rebutan, aja do rebutan. Ayo padha dipangan bareng-bareng monggo guru ya wis ngeparengake. Monggo Kakang Semar, kula caosi kamardikan. Ah, monggo Kakang Semar dipun rapi sak sekecanipun Kakang Badrana ya. Boto laruto saking kudo sang kuru kulo yenamuto so sang sri Rahab kilurah Semar Badranaya kilurah Nala Gareng tuwin kilurah Petra samyang Rahabi pasugatan ing ngap caosaken dening Wang Pikulon Manik Moyo kelawan ing ngroko sang Wang Ismaya para dening mangke kilurah Semar mus mangerteni gelagat pasemoning sang Manik Moyo para dene kendel kemawon Sang Hyang Jagat Girinata nalika semanten wis maringi darubeksi wisa miwah racun ingkang niwasi madyaning plempertangga jiwa lan jambu dipun nirmala dupi den dahar dening panakawan sumerbet
Kang Panon plak kapi doro datane ngetpur waduk sino kagiat kadro kasan iwang mikulon Bathara Narada wau. Panjenengan menika pancen wah. Nuwun sewu lho, kula menika sampun remen panjenengan menika sajaipun sampun nemut Purwadusina. Nanging sareng para pertangga jiwa jambu dipun oleh dipun dhahar dening Semar, Nala Garing lan Petra. Lah kok sami bengok-bengok. Tumunten sami katriwandan boten eling Purwadusina. Aduh, nuwun sewu lho, Din, nuwun sewu. Panjenengan menika sampun napus krama kaliyan ingkang raka piyambak. Inggih miyos Sang Hyang Ismaya. Ngantos kemekaten kedadosanipun. Menika dos pundi menawi mangke wonten tantrimanipun ingkang karya jagat tentu pindah paduka Adi Prami Bandakuru menika ingkang badhe nanggal sinten to Widi? Kakang Narada, menawi niat kula pancen mekaten krana kula tida-tida menawi Kakang Ismaya menika kula pejahi sarana pusaka kadiwaten kula pitados mboten badhe wonten ingkang mempan nanging menawi sarana kados mekaten badhe kelampahan panjangka kula sakmangke sampun mboten wonten titah ingkang mboten purun nyembah tuwin mboten purun tata krama kaliyan pun Manikmaya sayekti lega manah kula dados dewaning para dewa. Lah panjenengan menika sarak dewaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dados pundi? Angkara murka budi candala. Lah menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas sumuk sarta kekiyatanipun angkara murkanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun Kakang Narada menika perkawis kula. Kakang Narada sampun paring dawuh mboten badhe tumut-tumut mboten badhe melu-melu. Kula sampun nyarujuki. Mila sampun ngantos kekathan anggen paduka paring pangandikan. Ala becik bener luput bungah susah Manikmaya ingkang badhe nanggel. Ah, kula taleni pendika panjenengan. Nek ana apa-apa ampun sambat Bathara Narada. Indra, kluwun timbalan. Kakang Ismaya lan atmajane kewis ora eling, bandanen tangane krincungen sikile. Papana ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka, sak mangsa-mangsa mung kari glundhungake cemplung ana ing kawah Candra Dimuka Indra. Giris ati kula. Nyumuri pelampahan kados mekaten menika kok melang-melang kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbak. Panjenengan sampun nindakaken suwiji-wiji ingkang ngregeti dhateng kasucen Kayiwangan. Panjenengan sampun nindakaken suwiji-wiji ingkang damel kucem asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru ning panjenengan mboten kraos. Namung bulu dhateng pepinginan ing kenyatanipun menika mangke badhe damel srana anggen paduka badhe kejlungup wonten juranging kasangsaran lan kewirangan. Inggih, badhe kula tanggel. Ah, panjenengan pancen angel dikandhani kok. Heh, lah pripun tadi kok dados mekaten menika kawontenanipun? Upami dinten menika mboten wonten ing ngemalesaken dhateng Kakang Semar ning hukum karma menika tumindak lho, badhe kula tanggel. Waduh, dan tobat-tobat. Apa-apa kok didodo, apa-apa kok didodo. Mengko durung karuan wis kelakon. Lelakone kelakon ana. Imbal balike panjenengan mboten saged ndodo dhateng kawontenan. Ah, wis sampun. Sampun kula mboten tumut-tumut. Assalamualaikum. Sampai iki kok? Kori selo mateng kok didodok iki lho. Walah. Bukulun.
kula ingkang ngabdi pun satriya ing Madangkara Raden Janaka ya Raden Brahma Kumbar kula ingkang sowan ngabiyantara bukulun nalikane raeng dalu pangagungan sanya meti sirep kang apa Janaka edan iki ngapa iki? Kakang Brodo, menawi menika rak kados titah panengah Pandhawa. Lah inggih, lah kala kaya ngono iki lho kok nggawa glothekan barang. Wah, lah menika pripun iki? Sampun Kakang, kula ingkang badhe ndangu kulub Arjuna padha kanthi raja sak praptaniro nggir Janaka. Asu anu Amit pasang kaliman tabek tinebina ngila duni dumawaing tawang towang pukulun ingkang wayah pun Arjuna ngaturaken bekti kula kunjuk ngarsanipun wangadi pukulun ya Janaka luntompo pangestu luntampanono Janaka kula cancang pucaking remi weni weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya cahya nur cahya ndadosaken giri patembaya ya Arjuna giri patembayane sapa kula piyambak mboten mangertos Bukulun. Janaka padha raja sak prapta kita. Bukulun Bathara Teka. Narada, Narada. Wilujeng niring sambi kula bektos kula kunjuk Bukulun. Bekti iki aja dibasake, bekti ngono aja bektos. Inggih. Ulun tampa. Pangestu ulun tampanana, Ngir. Kula pundhingga jimat paripe dayan ana ing kasantosan Bukulun. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Nun inggih Bukulun. Arjuna wonten dawuh Bukulun Bathara Manikmaya. Apa to sababe dening kita sowan ana ing kayiwangan? Mboten wonten sebab akibat. Ingkangan jalari kula sowan wonten ing kayuwangen namung nampi pelaporanipun saking sekretaris desa menawi Kakang Semar lan sedaya para putra putranipun menapa pasang giri kalersen kabuyung wonten ing kayuwangen Bukulun. Iya Arjuna, apan keporo nyoto? Lamun Kakang Semar ndak boyong marang kayuwangan. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun arta. Nyuwun periksa, Bukulun. Kenging menapa Kakang Semar dipun boyong wonten ing kayuwangan? Kenging, kenging. Amarga ana bab ingkang bakal ulun tiba akhir lawan Kakang Semar menika ateges menapa satunggiling prahara utawi perkawis pidana pasal 323
ingkang dipun lampahi dening Kakang Semar menapa kedah nglampahi kalih dasa wulan. Wonten lebeting pakun jaran minangka X narapidana kanthi kasus penusukan. Iki kok sajae kaya Udu Janaka iki. Janaka omongane kok teng pletot ora karo-karani sak penake dhewe iki. Menapa inggih mekaten pukulun Arjuna wonten dawuh Arguru. Kakang Semar ulun piji mangarsoma sabab bakal ulun patrapi pidana. Pidana menapa ing badhe kapatrepek ketek dhateng kekecepet kula. Ora lek kejaba mung pidana pati. Sabab Kakang Ismaya ora nate nyembah kalawan Bathara Guru mongko ulun alindraning para dewa. Ora pantes urip ana ing alam padhang. Kakang Semar kudu tekaning pati sabab wis ngasorake derajating Bathara Guru Janaka. Mulat moro sangkar june semunyo semunyo kang kamanungsan kasrepeng tingkah ing mungsu boten nginten babar pisan menawi paduka pukulun kados mekaten lampahanipun. Janaka kuwalik raine neng kene kok raine neng kono. Tumeh rambutnya Jawa itu digebeske. Pukulun menawi titilo mekaten kula mboten narimaken menapa ingkang dumados kaliyan Kakang Semar inggih Kakang Nayantaka inggih Kakang Sarun Sari Budana nang ngunung juru diapunta prasanta inggih sang bujo gati inggih bujo krama. Kula mboten narimaken pukulun kula mboten trima menawi paduka pukulun mboten menapa menika mangsulaken Kakang Semar wonten ngarsanipun ingkang wayahipun Raden Janaka. Rawe-rawe kula rantas malang-malang badhe kula putung Arjuna. Arjuna wonten dawuh, wonten dawuh. Yen ngono kita wani kalan panjenengan ulun. Mboten ateges kula badhe wantun kalan panjenengan pukulun namung pakartinipun pukulun ingkang sampun nalisir saking anggerang-gering kautaman minggu saking dedalan kula mboten narimaken. Bener Janaka nek ora tok waneni kok sak pinake dhewe ora. Yen ngono kita wani kelawan panjenengan ulun bakal ulun katutake dosane. Kulun wonten tembungan dudut ngatur sulung luntung niku. Menawi panjenengan badhe ngatutaken menapa ing sampun badhe kula-kula mboten ajri kan panjenengan pukulun guntur geni guntur angin sirnakno Janaka. Pukulun sarang panjenengan ngedalaken guntur geni guntur angin kok widodari sami bubar piyambak-piyambak. Menika badhe wonten pundi pukulun? Widodari iki nek yaene do kepuyuh. Lilan ana kula nderek. Ora kena kok melu yar ngopo. Pukulun sampun dangu kula mboten sumerep. Sampun wonten tigang wulan menika pukulun. Saben dalu mboten sobo wonten ing griya pukulun. Kakang Trata, punapi? Lah kok aneh. Guntur geni guntur angin kula dawuh namung mapan wonten sak nginggil kula mboten purun andilat. Inggih menika jejeripun Janaka satemah lebur tumpur tanpa dadi pukulun. Guntur geni guntur angin sak menika sampun sambet pas derekan kalian kula. Mila mboten badhe wantun mejahi dateng kula pukulun. Arjuna kula wonten paring dawuh Jestri Sula lakon bedah dodo kita monggo kula trinamaken pukulun.
Kakang Narada. Menapa inggih menika badhe numusi pangandhanipun Kakang Kanika Putra? Pripun? Jestri Sula mboten tumama, Janaka malah ketingal mesam-mesem kados mekaten. Wah, lah kok elok bocah iki. Lah kok dadi kaya ngono kekuatane. Pukulun, panjenengan dawahaken menapa menika naminipun Jestri Sula? Jestri Sula kula mboten kraos, Pukulun. Lah banjur aku kudu piye, Janaka, menawi kita panjenengan Pukulun mboten ngunduraken Kakang Semar lan sak anak-anakipun? Pukulun kula mboten nerimaaken. Paduka Pukulun tetep badhe kula ajar legane ati kula. Apa kowe ora kaya? Pukulun Bathara Narada, panjenengan kula katutake. Kusetu, aku ki ra melu apa-apa. Aku ki malah mau ngelekke Bathara Guru aja tumindak kaya ngono ning wis dipaido. Wis ora kena tak elekke. Aku ki dadi ra melu-melu. Mboten tumut-tumut. Ora. Oh inggih sampun Pukulun. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Ya ora dadi apa. Pukulun betoses. Lho. Dewa kok jaluk ira kok iki dewa ki ora udut. Dewa ki memang jambu dewa Nirwala, pelem pertangga jiwa ora udut. Mboten ses. Ora. Bringosen kok ora udut. Apa kuwi? Wong lanang apa? Wah, lah trondolo iki ora. Ora jane kowe nyuwara, nyuwara. Pukulun. Coba, kowe nyuwara aja gedhe-gedhe, ning kaya swara biasane. Pukulun ngono. Pukulun. Nah, candak kowe. Ora iso ngapusi kowe, ayo. Asem iki cah cilik angel dapusi iki. Cah cilik dekulmu kuwi ora. Ayo iki kan dadi kesandangane iki sing akon sapa? Ora, kula nggih goleki bapake. Nek bapak nganti tekan riki dipidana ali Pukulun Bathara Guru, kula kelangan bapak ali kakang kula, kanca kula sapa? Asing ngandangi kowe Janaka sapa? Anu, si Tomber, anu. Togok. Togok lah, ha, togok. Ngapura ya, ana anak buahe loro nang kene. Nanti tak sebut jeneng. Walah, sing nyandangi Togok. Heeh, anu ya, anu nggih. Walah, mula kok ya duwe kekuatan munggah nang kayangan. Pripun niku Pukulun, bapak kula temu ndi? Bapakmu nang pinggir Candra Dimuka ana. Tulung ana. Dibondo karo Pukulun Bathara Guru. Wah, jan setan tenan kok Bathara Guru. Kakang Semar. Dus. Ndara kula, Ndara Janaka, Den. Sampeyan kok nyusul mriki? Nyuwun Kakang. Mergo rasa tresnaku karo kowe Kakang, aku entuk sasmita metu medal anu. Aku entuk sasmita metu dalaning impen surat kabar yen to Kakang Semar dicekel keamanan kayangan saiki mapan ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka. Kakang kowe dibondo karo Bathara Guru? Nggih Ndara Nala Garing. Dalem Den. Kaya dibondo? Nggih kaya kirik. Wes Petro kowe ya dibondo? Nggih Ndara. Podho tak uculi. Muga-muga kasembadan panjangkaku ngunculi Kakang Semar Nala Garing lan Petro kanthi kinurmatan kelinci ucul.
pun pokoknya kanggo kinurmatan apa-apa kula nderek. Waton kula duculi. Syukur kakang Semaryan kowe wis iso ucul. Matur nuwun Ndara, ora dadi ngopo. Matur nuwun nggih, Den. Iya, Garing. Tiba padha-padha. Matur nuwun, Gus. Iya, Petruk, tiba padha-padha. Lah terus Bathara Guru nang ndi? Teng pundi niki? Bathara Guru wedi karo aku, Kakang. Oh, kok saged wedi? Mergo tak wedeni. Hadi, hadi. Iki kok kaya ora kaya biasane to, Gareng? Sik. Lah, periksane. Ndara, dalem anu opo, Gareng? Waduh, Ndara Jana. Malam Kemis digeret Larasati. Malam Jumat digeret Manuhara. Malam Setu digeret Sembodro. Malam Minggu digeret karo si Dresana. Nggih. Minggu sore suntik. Truk sampah truk. Ayo bedhek-bedhekan aku ngerti kowe ya. Mulih tak rasa ngulih rasa diambu wae awake. Wong bocah kaya ora tau adus. Nek adus mung bareng sura. Edian Petre kowe mambu apa? Mambu apa mambu apa ambune kaya ngono kok. Pancen aku ora ganti celana dalem itu. Ya anggrek ngene iki. Ndara? Ndara? Apa? Ha. Modiar kowe iki nduwer, Pak. Trembelane anak kok wani karo wong tuwa. Nek ora aku sing nglametke. Kowe iki ngono sadari sapa? Hah? Kowe sing ngandhaki sapa? Togok. Lho. Bapak budhane kayangan mau, aku bingung terus sowan Togok. Ayo piye meneh? Iso munggane kayangan sirku meng arep nyelametke bapak karo Petro karo Garang kuwi. Matur nuwun nek ngono aku seneng. Janaka kowe aja mudhun ning jagat. Keparingipun Iwang Pikulun kura-kura ninja kados pundi. Ngawur banget. Pulun Radae dundang kura-kura ninja. Ora penak wae lho le omong iki. Kowe lungguh nang Sela Kandawaru Binangun. Hah? Lungguh ning dampar kayangan. Lah terus Mangke Pikulun Bathara Guru menawi marah. Iwang Pikulun manik kaya iki nek cedhak ana ing jagat kae mergo wis kerepotan ora iso mikir ora iso bingung penggalihe. Tumuli mengko mesti nyuwun tulung karo Titah. Lah sing dijujuk ora ana ya kejemu mung Pandhawa. Pandhawa engko munggane kayangan karo Iwang Pikulun Bathara Guru nek kayangan ana sing lungguh dampar matek wis ora arep piye-piye. Bener tumraping Kakang Drada. Kok Kakang Pikulun Drada nanging bahaya tumrap kula. Kok bahaya? Menawi Pandhawa minggah wonten ing kayiwangan ateges wonten Raden Janaka. Menawi ngertos kula wonten mriku Raden Janaka beto jemparing kula dipanah. Sampeyan seneng nek kula bolong awake. Bener iki. Aja wedi mengaku sing ngamping-ngamping karo kowe wis rasa sumelang. Ngono? Nek Janaka nibake panah karo kowe mesti ora bakal tumama wong kowe iki lagi kesinungan kadigdayan kaya ngono Bagong. Jangan sekali-kali mengatakan nama Bagong. Siapa itu Bagong? Saya tidak kenal. Di sini yang ada Raden Gatotkaca. Ah.
Kleru. Weh, kon sapa to? Janaka, Janaka. Wah, ketoke wis walus, slip. Wis halus wae kleru. Eh, aja kuwatir ayo, Janaka. Monggo Kakang Rada kula dherekaken kekecilian, kecilian, kecilian ketara suarane. Rada gedhe, monggo Kakang Rada kula dherek. Ah, ngono kuwi rada wangon. Ayo. Kuncang kancing langit kelap-lapaton lirkin cangking risang mawe gandrung Werkudara opo lah kok dadi wis nganti suwe banget Kakang Semar lan saat majani kabeh ora sowan Praja Ngamarta Marata coba tak takoni Dimas yo opo Syadi tau paring pangandika ing natoni marang atine Panakawan Nadyan aku ki wong bongol. Nadyan aku ki wong kau. Ning pendak-pendak aku guneman karo Panakawan, mesti tak ati-ati aja ganti gawe kogel kagelan ati ning Panakawan. Mergo Werkudara ngrumangsani kanane Pandhawa sing nganti kaya mengkene mergo labuhaning para Panakawan. Bener ya, Yi? Yo. Siadi dieling-eling apa tau tate? Paring mangandikan sing gawe kogel kagelan penggaling Panakawan durung ning sing tak jubriyani mung adiku Jlamprung mergo panjenengane utawa adiku Jlamprung kuwi pendak dina Srawung karo Panakawan mbok menawa ana tembunge sing ketrucut ana tembunge sing ora disengaja nganti dadi tatuning atining Semar lan sanananane mulo takonana Janaka kuwi Arjuna kula wonten maring adhem. Apa Syadi gawe kogel kagelan penggaling Kakang Semar, Koko Prabu. Kados menawi dipun ngendikaken Kakang Mas Werkudara, sak saged-saged kula mboten badhe tumindak. Ing mboten sak mestinipun kan para Panakawan. Jer nyatanipun Panakawan menika Koko Prabu pirsa piyambak. Tansah anuntun dhateng gesangipun pun Arjuna. Ya, muga-muga ora ana sing gawe tatu ati ning para Panakawan Werkudara. Kulon kula ngaturaken bekti. Ya Kresna Luntomba. Guru hakeku aku aturke bekti. Iya ya Werkudara ndak tampa. Kulon kula ngaturaken bekti. Arjuna. Ora kaya kadang kita kekarone ngaturke bekti lawan panjenengan ulun tak tampa. Nang ora jeneng ora kaya jeneng kita Janaka kebangeten. Nggon kita ngorek-orek marang pasuryaning para dewa. Apa bakal niat ngongasake kaprawiran? Oko bakal niat ngias sarta ngilani marang Bathara Guru. Teka nalika semana kowe sowan ana ing kayiwangan wis gawe wiranging Manikmaya. Dina samengko ndhisiki laku lawan Manikmaya. Prapta ana ing kene. Apa isih kurang nggonmu gawe banger bacing asmaning kadewatan? Apa isih kurang nggonmu ngina marang para Jawata Janaka? Estu mboten ngertos kentang ki muling lelakon. Pojok mlereting kahanan teko paduka ndukani dhateng ing mayapun Janaka. Lepat kula menapa pukulun kula aturi paring dawuh. Mangke kula ing badhe sagah anebus lepatipun pun Arjuna. Janaka. Kita munggah ana ing kayiwangan gawe wirang panjenengan ulun.
malah nalika semono kita wani kalon panjenengan ulun sekecap padha sekecap tumuju ulun tibani guntur geni guntur angin nanging eloke mbuh saka dayane ngopo guntur geni guntur angin ora tumomo marang jeneng kita malah cestri sula pusaka kadewatane ing ngampuhe kagila-gila ora tumomo ning badan kita tumuli kita ngoyak lawan panjenengan ulun ulun lumaku melayu saka ing Suralaya ing cipta golek papan pendelikan malah ning kene ketemu karo kita Arjuna yen ngono kita pancen menungso ingkang mulang sarak wani ngina marang kadewatan maringi ngece marang kadewatan ulun Arjuna ora ana pangapura kanggo kita kejaba ngulun cemplungaken ing kawah Candradimuka aku sing adili Werkudara Werkudara Doro Kosek to ya iya aja kesusu to sing jeneng wong tuwa ki tumindak mbok nganggo petong ora sak penake dhewe wah setan sing ngundi adi ya Janaka dumeh dadi lelanging jagat lancuring bawana dumeh dadi wong ngampuh nganti wani munggah ning kayangan Kosek to dipetung dhisik ora perlu dipetung. Sing paring dawuh guru kakekku, tangeh guru bakal guru karo ditahe. Ondene pecahe ndase. Kosike to ora ngawur kaya ngene Werkudara. Kulon sewu Bu Kulon. Sampun ngantos menika mangke damel dredah antawisipun Werkudara kan Janaka. Pukulan kula wau paring dawuh menawi Janaka minggah wonten ing kayuwangan menika leres iya nyata blegere Arjuna mongko nyatanipun kula nuwun sewu Janaka menika mboten nate pisah kaliyan Kresna wiwit kala wau bidal saking negari Ngamarta kula menika sareng ngadang kula pun panengah nanging nyatane wonten ing kayuwangan ana wujud Janaka nanging ngaten sakmenika ngaten mawon monggo dipun buktekaken Pukulan ngaturi nganti ingkang wayah tetiga dateng kayuwangan. Ayo, yen kita ora percaya karo panjenengan ulun Kresna. Laning kalang kewana gelar pandahan muncar tinon lir kekonang surem solo tetan badang ing koko rabu klilanono kosek aja kesusu menungso ratatanan keparat ngembarupo karo Janaka pengen tinjung akhirat nyawamu Janaka lagi topo
Ya, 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 ya. Aku tak omong kira lagi, Tova. Mana begawan? Cipto plempem. Oh, ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Arjuna, Arjuna, juga ronggon kita topo Janaka. Wila dalah, topo bareng nomor kudoro. Wah, sopo wih. Cengengesan. Lah, kowe apa ora arti ya? Ora. Sawangan nganggo permono jati kok kuwi sapa ngono lho. Nun sewu ngantos kados mengaten lampahanipun kuwi kados pundi Bulun? Panjenengan kedahipun nglenggana dhateng lampahan mring sampun panjenengan lampahi nek nganti kayangan nggo jajakan tiang-tiang mriku mesthinipun Pukulan mriku nggadahi kalepatan. Mesthinipun lho kula mboten nuduh dhateng paduka Iwang Pukulan Jati Murti. Menapa tasih badhe niat nggak ada pangerti mboten sae. Dipun kula tak nyuwun pirsa. Lah kene iki mek muncul Janaka ya kocar-kacir dina sapa-sapa pateni, sapa-sapa pateni. Panjenengan menika dewaning para dewa lho dipramesti. Panjenengan menika datu minta ingkang sae. Supados patuladan, dados patuladan para titah ing gumlar wontering jagat. Lah wong ora luput, Semar ora kleru, Gareng ora kleru, Petruk ora kleru kok dibondo, diracun. Nek mboten Janaka menika ingkang milu jengaken Semar kalian Petruk kalian Gareng, ah kayangan saya geger tinimbangane geger sak menika. Pukulun Bertolon Rodo kula menika Janaka. Ya kosek, kowe sabar sik, aja kuwatir. Ning sing tanggep Janaka iki dhisik, mengko kowe gampang. Nggih. Koko Prabu wis manuto, manuto. Nggih, ngestahaken dawuh. Edian ten. Koko Prabu menapa kepareng kula jemparing saking mriki. Kosek to aja tok panah kontal tenan kae. Kosek Janaka kosek iki nek ora ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aden. Namo malah kula saya wirang, kula menika saya getun. Teko Janaka kok saged menang kaliyan kula menika panjalmanipun sinten? Menika Janaka kula beto saking jagat minggah wonten ing kayangan. Lah, wong ki nek angkara murka pakartine mula paningali peteng. Wong nek tumindak elek ora iso nggunakake netra batin. Ming peteng dedet limengan mergo ora iso weneng atine, ngaten. Sampeyan digo dolanan karo titah ya ora krasa. Ya mau mergo titah menika pancen lagi winawong dening dewane. Dibantu karo dewane. Ngaten? Nggih, Kakang. Badhe ngerpresa? Badhe ngertos? Kula badhe ngertos. Teko Arjuna ingkang wonten pingking panjenengan menika kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa. Kenging pusaka Cestri Sula mboten menapa-menapa. Sinten ingkang ngemong dhateng Janaka menika? Ah, wong iki nek peteng ora iso nyawang. Lah trimesani iki. Ulun ingkang ngomong lawan jagate Arjuna, guru kita arep mboya trimo. Ulun sepinten kelepatan kula diagung pangaksama. Ya mergo saka panggresahe Ismaya. Pasambate Ismaya nalika mbok bondo ning tepining candra dimuka. Wekasan ulun tumiyup sangka ing ngondrandir bawana manjalma sajuga kelawan anggane Raden Janaka. Ya Raden Angling Darma, Angling Darma. Edan nduwer iki karo Sang Hyang Menang ya wani sembrono. Ning Darma dengkle atos kuwi ora. Nggih pukulun kulun nandhang kalepatan. Ismaya gumelar ana ing jagat sayekti mesti nitah dening purbaning Wang Mahanasa minangka dadi pamomong. Manikmaya marata gaki saiki petungen kaya ngapa rekasane Badranaya, kaya ngapa rekasane Semar. Ing mesthine urip ana ing kayiwangan kudu manjalma urip dadi titah, mongko mung tukang pamomong, mongko mung panakawan.
apa kita kepengin ngrasake dadi kaya Semar, yen ngono ulun ningkang bakal malik jagat. Ismaya dadi Jawata, Manikmaya dadi Titah, mboten pukulun mboten. Kula sampun ndodho ing kalepatan. Mula aja gampang lupute kelawan Semar. Semar kaparingan panguwasa, ora wenang nyembah kelawan Bathara Guru, ora wenang tata krama kelawan Bathara Guru. Kuwi wis sak mestine. Aja rumangsa dadi dewa nalindraning para dewa terus kumawasa sapa-sapa kudu nyembah. Nanging ana pitunganing Wang Mahanasa ingkang ora diwenangake nyembah kelawan jeneng kita. Inggih, Pukulun. Sepisan jiki ulun pangapura. Angka loro kita mbaleni keluputan aja takon dosa. Ulun pribadi ingkang bakal maringi pangukuman kelawan jeneng kita Manikmaya. Inggih, Pukulun nyuwun pangapunten dene kapindho. Kita kudu maringake pelem pertangga jiwa lan jabu dipun nirmala. Gangsal 15 kilo. 15 kilo Bathara Guru. Edian. Nembung pelem kok 15 kilo ya. Tekor bakule ora. Wah, wis. Yen kita ora maringake aja takon dosa. Ulun ingkang bakal matrapi pidana kelawan jeneng kita. Inggih, Pukulun. Sewu-sewu kalempatanipun ingkang abdi tadah wadono, kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kata Pukulun, mboya dadi ngopo? Wis ngono Manikmaya. Ulun kundur makayangan. Ingkang sak banjuri apa ingkang bakal kita tindakake, kita maringi pelem pertangga jiwa, nanging uga kita ndak jaluk nyuwun ngapura karo Bagong, Pukulun. Kula jejering Jawata, apa ngatasé dewa duwe keluputan ora gelem ngapu nyuwun ngapura karo Titah. Luwih dhuwur derajate, luwih jembar kesabaran yen to ana dewa ingkang nyuwun ngapura kalawan Titah yen to pancen dewane luput. Inggih, Pukulun ngestakaken dawuh. Wis ngono wae Bathara Guru, ulun kundur makayangan. Pukulun, menapa mboten manjing wonten angganipun ingkang abdi malih? Wis cukup tekam semene. Aduh, Pukulun, bakal hancur saya, Pukulun. Mboten wonten kekuatan ingkang ngayomi dateng kula, Pukulun. Surem-surem tiwangkara nggih. Modiar ta sate. Ora diayomi karo Pukulun Bathara Wenang wis ora bakal duwe kadigdayan deplok karo Ndara Janaka. Pukulun kula aturi paring dawuhan Raden Janaka sampun ngantos mula soro kalan kula. Arjuna wonten paring ada. Aja pisan-pisan gendak sikara kelawan Arjuna ingkang iki. Inggih. Iki mung sakderma nglakoni wondene ingkang nyipta ya kuwi wayah ulun Catu Guru ya Tejo Mantri. Ngestakaken dawuh. Badhe kula estakaken dawuh paduka Hyang Adi Pukulun. Pukulun ingkang inggil menika mencereng terus mripat. Nyuwun tulung Pukulun. Werkudara. Nggih. Aja nganti miloro karo Arjuna iki ya, Ngir. Yo. Wah, setan. Pukulun panjenengan dipun sebut setan. Ora. Jan ngerol tenan iki. Seko ngarep tekan rampung kok ora ana ora tanpa Bagong-Bagong terus tekan meh bubar kaya ngene iki. Wis ulun kundur makayangan. Pukulun. Pukulun. Iya, mangke mawon Pukulun. Menika tasih wonten soto Pukulun. Ulun boya doyan soto. Pukulun menawi ngertos napa bedanipun soto kali siti Pukulun. Aku aja kurang ajar. Ulun ngerti bedane mergo ulun dewa. Iki pancen setan tenan kok iki. Iki sapa-sapa jagojek kok ya gelem kabeh ngono lho. Wah, wong kok ndugal ku arasane kaya ngene. Ulun kundur makayangan. Kakang Rodo, kenapa? Arjuna menika ki nan mandhap saking pelenggan. Ya mudhun sekali go kali mudhun-mudhun iki karo dengganmu. Lam-lam perjiwatan boyo mirah boyo ingsun sun permak dadi andika sing arep dipermak iki apane rite Pukulun Pukulun Bathara Guru
kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, iya. Arjuna ulun tampa. Kula bakal ulun paringi pelempar tangga jiwa lan jambu diponirmala. Inggih, kula. Koko Prabu. Koko Prabu Ndelala Wati. Arjuna apa? Koko Prabu, kula kapangan panjenengan Koko Prabu. Iya, iya, Janaka, iya. Raden Janaka. Rasuk diwangsul. Pukulun. Ora kowe iki ndang sapa? Pukulun Sanghiwang pendek. Pendek jengkulmu kuwi. Pukulun Sanghiwang Wenang. Pukulun Sanghiwang Wenang wis bablas kok dadak diceluk. Kok keto iki ajeng diajar kali Janaka. Ora, ora. Kang Mas. Kang Mas Jodipati. Oh. Gue ampun sengol ngenten niku Kang Mas. Sing alus Kang Mas. Kang Mas Jodipati. Nggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Kang Mas. Yo tak tampa. Pangestuku tambah ono arep nampani pangestu ora. Nggih Kang Mas. Rene nyedak rene. Sampun mriki mawon Kang Mas. Ngerti nek arep dikepruk. Wis ben ora. Bagong Salina, le Salin piye? Wong aku mau ya mung digawe karo Togok-togok tenan tak catut cangkeme tenan. Ha iso wae karo dicatut cangkeme. Maraya aku ora iso Salin. Ulun puja bali kaya wingi une kowe Bagong. Dan iki kok suwe banget to mung ngarsane kowe. Wah, sajake wulet tenan. Togok le gawe jan tenanan iki. Nganti angel disalini. Ayo kesalin, salin, salin ora kaya bocah sini. Halo. Ngandel ora. Nek mau tok panah rak kowe getun to. Setan. Ngapunten nggih, Ndara. Sok leh ora dibaleni. Kok malah guyu e? Oh, iki marai mangkel ning yo marai guyu. Bingung aku. Kok ndek kathok kaya ngono. Ana iki gane sampeyan biyen dhek sik lemu. Oh. Aku gumun lho bocah siji kok ora kaya Gareng ora kaya Petruk jan. Rumangsaku ki jane kepiye to? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.